sonten suka pepanggian kagem bapak ingkang hamenggugati ingkang sampun wicaksana bapak ibu ingkang samangki. Oh lagu napa wong sok lan iki maling wis kecekel maling kowe ngaku ning maling-maling nyong maling aja kowe si madai mbok. Oh iya tapi ki ora setornan. Oh ya iki mbok pokoke teng anak mali. Kembanging jagat iku jenengan nyuwun napa mawon mesti oke. Apa-apa bisa. Sing ora bisa mung apa? Hah? Anu apa? Siji. Apa sih? Hah? Apa? Aduh apa? Cita kelinci, kelinci cucul nggih. Anak mali. Ada milih sinten? Apa sing cakil? Cakil apa nggih? Kelinci ucul peluk barang le. Barangnya siapa? Peluk barang nada tutupan peluk. Napa badai nembang ya mbak? Oh saking oke matur nuwun niki mangga mas niki ayo ngene mbak dia kelinci ucul peluk barang dibawa nih di karo anak mading mading siapa? Nyolong bawon goji bebok rontang ranteng jero atiku omong budi angel wiwit tininggal marang sliramu ngalor gitu aku karo Bu Yati sih gak ngomongan dalem. Iya, ketone Kakang Adi ya nganggo ireng-ireng. Masa? Aduh. Kakang Adi. Iya. Oh anu, kaya wong kembar. Iya, jambe sinigar. Ning sayang ya, Mas. Nang apa sih? Oh, koyo sing sinigar bos. Sing bosok sapa? Takan itu iki. Oh, apa lagu aku bae lo lah. Tekan kroya mas dibuse dibuse hangu bakti jroneng kori umpama kang satu salaku ka dia wong hedan kelinci ucul mangga ya kowe dadi kelincine nyo sing goleti patut ya. Thank you.
aja mbok-mbok kuwe lalu rem lebu. Kasek-kasek. Segi ala punange penyanyi Indosiar. Sarengan kebangkit jagat sak menika pinangki pamundutan saking Kodong Bopo sarjan sak keluarga dipun aturaken dipun pinangkan wonten lakonipun ing sujul mugi-mugi dadosaken syukur lan ing penggalih. Pisahan dipaksa